Ana wong wadon, ana wong wadon kepingin punya bojo, mriki bojo napa? Kepengen bojo. Bojo. Kepingin duwe bojo. Anak wong wadon, ada perempuan kepingin punya suami ganteng, putih, tinggi. Wow, pengennya sing dhuwur, ganteng, putih. Ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing elek, pendek, motone benyek, disosor bebek, irunge, meripate ngetek. Napa nek basa mriki ngetek napa? Ngetek itu, oh, belek. Mintanya yang ganteng, putih, dukur, ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing elek, pesek, endek, motone benyek, sosor bebek. Jenengan semerap disosor bebek? Apa? Kalau basa Brebes disosor apa? Hah? Cocol. Cocol apa totol? Totol. Apa sih, Bu? Napa napa? Cotol. Hah? Cocol. C kan? C. T. Totol. Ya wes, sekarang jenengan jawab nggih. Pengene sing ganteng, putih, dukur, ternyata diparingi kalih Gusti Allah wajahe elek, irunge, mripate benyek. Eh, cocol bebek. Bupati tidak hadir, ada kepala desa, dewan, ini pengurus dari semuanya, tokoh masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih, sekali lagi sedaya jawab ye. Yang jawab salam tak doakan rezekinya tambah banyak, uangnya tambah banyak, barokahnya tambah banyak. Derek salam sepindah malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wau temriki Jawa. Jawa. Wau temriki Jawa. Jawae kawe jam pinten? Dari jam berapa? Ke jam piro? Jawane ket kapan? Ngantos jam pinten? Sampai jam berapa? Nembe niki wau. Nembe niki. Nembe terang. Nggih pun. Biar tidak nggih ternyata gak kerupuk tok kena udan melempem. Tiang mriki nek kena udan ya melempem. Biar tidak seperti kerupuk sing kena udan melempem, derek salam sepindah malih. Yang jawab salam tak doakan bisa ziarah Mekah Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Brebes Desa Jaga Lempeni. Tak lupa ingkang kawula hormati wabil khusus Ibu Hajah Paramita Widya Kusuma SEM Hum. Tak lupa ingkang kawula hormati wabil khusus Ibu Hajah Nafisatul Khairiyah, Ibu Dewan DPRD Brebes. Mugi-mugi tetep pinaringan sehat walafiat. Tepuk tangan rumiyin. Sing tepuk tangan tak dungakno iso umroh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno sandale ilang. Makane tepuk tangan. Tak lupa ingkang kawula hormati ugi Bapak Kapolsek Kecamatan Wanasari, Bapak Ahmad Tajudin Eski selaku Bapak Kepala Desa Jaga Lempeni. Pak Kades hadir napa mboten? Hadir. Alhamdulillah. Teng pundi? Pundi-pundi. Oh, menika. Masya Allah, Pak Kades. Kok wajahnya kaya bersinar-sinar ngono ngapa? Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Ki Taja selaku sesepuh Jaga Lempeni. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kiai Taja, Bapak Kiai Hatif. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Sudur, Bapak Supardi selaku pengurus musola An Nuruddin. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Ustadz Sudarso Al-Hafiz selaku panitia, Bapak Rasjo selaku ketua Paguyuban Barun. Ingkang kawula hormati Bapak Tarjono selaku tokoh masyarakat. Tak lupa ingkang kawula hormati segenap anggota Barun, Bapak Tarjono, Bapak Kartoni, Bapak Ismail, Bapak Daryono, Bapak Sarmin. Tak lupa ingkang kawula hormati Abah Haji Ahmad Junaidi, Bapak Dr. Andes Jailani, Bapak Toan, Bapak Ustadz Solihun SPDI, kalih nyuwun tisu. Ki apa kok ana tulisane nyuwun tisu iki? Kalih ingkang kawula hormati Ibu pengumuman. Ibu pengumuman nyuwun tisu. Wah, nyuwun tisu. Nggih, mugi-mugi sedaya sing menyempatkan hadir, seluruh tenaga, biaya, pikiran, harta yang dikeluarkan pada acara malam hari ini, semoga yang sudah meluangkan waktunya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Mangkane nak badhe amin ki dipirengaken rumiyin. Napa nek basane mriki dipirengaken napa? Nek Surabaya dirungokno. Nek basa mriki rungokena. Mangkane nak arep amin dirungokena, dirungakena. Rumiyin napa nggih? Dhisit. Nggih. Mangkane nak badhe amin dirungokenan dhisit. Nek Surabaya dirungokno sik. Nek mriki dhisit, Surabaya sik. Engko dhisit berarti Surabaya engko. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng secara lengkap, mantap dan ikhlas bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sing hadir mriki sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Alhamdulillah. Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Alhamdulillah. Sing dompete ora sehat, mulih pengajian kula dongake rezekine tambah kathah. Dompet tebel isi duit. Duwite ora entek-entek. Amin Allahumma. Ciri-ciri wong Indonesia biasane amine tambah banter nek dongane bahas masalah duit. Nggih napa mboten? Biasane amine tambah banter, tambah semangat nek bahas masalah duit. Maka kalau di dalam dompet saat ini masih ada duit, itu perlu disyukuri, alhamdulillah. Berapapun nominalnya, semakin disyukuri akan semakin banyak. Semakin disambati, tahu sambati? Apa? Bahasa Brebes apa? Semakin di ngersulani, napa? Napa? Semakin mengeluh, semakin sedikit rezeki yang akan jenengan terima. Kok bisa? Nyuwun sewu, sebagaimana yang kita tahu, la in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi. Yang kufur bukan hanya ditarik nikmatnya, tapi Allah kirimkan adab, naudzubillahi min dzalik. Kalau jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki ke pasti kula waos. Tapi mangke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih nopo-nopo riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat ini fokus ke suara jamaah. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai pengaosan mantun. Sak menika grup sholawat asmanipun grup sholawat endi to? Babul Mustafa saking Pekalongan. Pekalongan. Pekalongan mriki berapa jam, Bu? Oh, alhamdulillah. 4 jam. Oh, niku teng Jawa Timur. Nek mriki saking daleme kula perkiraan 6 sampai 7 jam. Kalau dulu nggak ada tol bisa sampai seharian. Sakniki mergane sampun wonten tol, jenengan semerap tol ta? Tol, jalan tol. Niku sakniki memudahkan semua orang untuk perjalanan lebih cepat, lebih taktis, lebih konkret, tidak banyak menggok-menggok, langsung lewat tol. Cuman nyuwun sewu, hal yang perlu disyukuri detik ini kula jenengan tasih ditakdirkan untuk bertemu. Alhamdulillah. Mangke khusus salawat niki khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Ala Taha Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Tapi nggih nak diangen-angen Bu, akhir-akhir niki Indonesia banyak mengalami musibah. Jangan lupa terus berdoa. Setiap melihat HP, berita, bencana di mana-mana, saya minta tolong lisan jangan refleks untuk mengilokkan itu kayaknya mengejek. Apa? Nek boso Brebes apa? Mengenyek. Mengecek, ngecek, iya. Jadi ketika membuka HP melihat berita bencana dan lain sebagainya, lisan jangan otomatis mengecek. Lisan harus otomatis berdoa. Apapun yang jenengan lihat, apapun yang jenengan konsumsi, yang keluar dari lisan harus berupa doa. Karena semakin banyak kebaikan yang jenengan ucapkan dari lisan, semakin banyak pula kebaikan yang akan hadir dalam diri kita. Ngoten nggih Bu nggih? Soalnya bencana teng pundi-pundi. Tapi yang perlu ditanamkan bahwa ning gone ati kudu tetep tenang, kudu tetep eling, kula jenengan iki gak melu duwe. Donya niki kula jenengan gak melu duwe, sing duwe niku Gusti Allah. Niki basane kula paham nggih? Kula jenengan gak melu duwe donya, sing duwe niku Gusti Allah. Wayah acara kados ngeten difasilitasi kalian musola An-Nuruddin, jenengan kempal tenggene meriki, usahakan yang keluar dari lisan, yang keluar dari mulut, basa Brebes mulut napa? Cangkem. Usahakan yang keluar dari cangkem itu hanyalah kebaikan-kebaikan semata atau doa-doa yang jenengan siap untuk doa-doa ini kembali pada diri kita sendiri. Ngoten nggih, Bu, nggih? Maka yang keluar dari lisan harus doa-doa. Nyuwun sewu, Bu, karena kita tahu kita itu ada di sini guna untuk mencari kebahagiaan. Betul? Ono wong budal ngibadah tujuannya kepengen bahagia. Bapak-bapak mangkat kerja. Basa mriki budal napa? Mangkat. Mangkat kan? Mangkat kan? Mangkat kerja. Ya. Nek Surabaya mangkat budal kerja. Nek kene mangkat kerja. Ketika bapak-bapak mangkat kerja, itu yang dicari juga kebahagiaan. Ibu-ibu masak, yang dicari juga kebahagiaan. Kita mencari kebahagiaan dan ketenangan di dunia sebagaimana doa yang biasa kita baca. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi nyuwun sewu, Bu, ternyata ada ulama namanya Syekh Adil Ali bin Ali. Beliau mengatakan bahwa kunci mencari kebahagiaan dan ketenangan itu ada beberapa kunci. Basa mriki kunci napa? Sama kunci. Ada beberapa kunci. Kunci yang pertama ridho. Napa, Bu? Napa, Bu? Ridho. Wardho bima qasamallahu laka. Ridho atas semua keputusan Allah. Baik menurut jenengan, jelek menurut jenengan, ya Allah, alhamdulillah. Geng geng geng. Kan berarti peka, Bu. Kalau kayak mau ngene ya ora iso. Alhamdulillah. Lah, sampean kok ngerti nek aku sempit ngene, Mas? Napa? Oh, ben kula saged meriko-meriko ngoten. Ini kan ngapunten, kula ki radi bingung nek audiene muter kados ngeten. Biasanya nak misalnya ngadep meriko kan ngadep meriko. Niki kan ono kanan, ono kiri, ono tengah. Kula madepe teng pundi? Muter. Lah, emang kiai-kiai mriki biasanya nak ngaos nggih muter? Nggih. Nyuwun sewu, Bu, biasanya nak pengajian tenggene daerah Brebes, nak pengajian kados ngeten dalu-dalu, biasanya pengajiannya sedelat apa suwe? Suwe. Kula mana tradisi wong kene. Biasanya wong kene nak pengajian buyare jam pinten? Iki sebelah kiri jawabnya subuh, sebelah kanan. Ngapunten nggih. Niki domble lambene kula. Mantun subuh terus ceramahnya muter. Alhamdulillah. Mantap. Kunci, yang penting jenengan fokus, yang penting jenengan serius. Yang pertama, ridho. Wardho bima qasamallahu laka. Ridho atas semua yang diputuskan oleh Allah. Baik itu sesuai dengan keinginan kita atau tidak sesuai dengan keinginan kita. Jenengan lagi sumpek, akeh masalah, akeh hutang, diuji, masalah teko kanan, masalah teko kiri, teko ngarep, teko mburi. Apa yang harus pertama dilakukan? Jangan sambat, jangan mengersula. Napa bosone jenengan mau napa? Jangan mengeluh. Kenapa? Yang pertama harus dilakukan nek kepengen bahagia kali tenang, carane kudu ridho. Napa, Bu? Semua sudah keputusan Allah. Yang baik menurut kita belum tentu baik menurut Allah. Dan ini sudah didukung pula oleh ayat Al-Qur'an, asa an takrahu syai'au wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'au wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi kita membenci sesuatu, tapi itu baik menurut Allah. Bisa jadi kita menyukai sesuatu, tapi itu buruk menurut Allah. Contoh, ana wong wedok, napa basa mriki wedok napa? Ana wong wadon, ana wong wadon kepingin punya bojo, mriki bojo napa? Kepengen bojo. Kepingin duwe bojo, anak wong wadon, ada perempuan kepingin punya suami ganteng, putih, tinggi. Wow, pengennya sing dhuwur, ganteng, putih. Ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing elek, pendek, motone benyek, disosor bebek, irunge, meripate ngetek. Napa nek basa mriki ngetek napa? Ngetek itu, oh, belek. Mintanya yang ganteng, putih, dukur, ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing elek, pesek, endek, motone benyek, sosor bebek. Jenengan semerap disosor bebek? Apa? Kalau basa Brebes disosor apa? Hah? Cocol. Cocol apa totol? Totol. Apa sih, Bu? Napa napa? Cotol. Hah? Cocol. C kan? C. T. Totol. Ya wes, sekarang jenengan jawab nggih. Pengene sing ganteng, putih, dukur, ternyata diparingi kalih Gusti Allah wajahe elek, irunge, mripate benyek. Eh, cocol bebek. Awalnya benci atau tidak? Benci. Ra seneng. Ya Allah, kula kae kepingine ganteng, putih, dukur. Ternyata kalih Gusti Allah kae diparingi sing kaya ngene. Elek banget. Kula mboten remen, kula mboten seneng. Ternyata, Bu, sing ganteng, putih, dukur iki ternyata wonge males. Siapa muni maling? Ternyata sing ganteng, putih, dukur ternyata iki wonge males. Ternyata sing elek, pesek, mripate benyek, sosor bebek ternyata penuh dengan tanggung jawab, banyak duitnya. Kira-kira nak jenengan dikengken milih, milih pundi? Sing ganteng tapi ra duwe duit, apa sing duwite akeh tapi wajahnya koyok barongsai? Ayo, milih pundi? Eh, sik sik, tak bagi nggih. Mriki regu A. Nggih, regu napa? A. Mriki regu B. Mriko regu A. Milih ganteng ra duwe duit, apa duwite akeh tapi wajahnya kaya barongsai? Kaya barongsai. Selamat menikmati. Regu B. Jenengan milih pundi? Ganteng ra duwe duit, apa duwite akeh tapi wajahnya kaya barongsai? Hah? Apa? Ganteng duwite akeh. Alhamdulillah. Ternyata regu B budek. Ora ana pilihane kaya ngono. Amit nggih, nyuwun sewu. Regu C. Bingung nih regu C jawab apa ya? Kita kan pengennya sing baik-baik, pengennya sing apik-apik, tapi ternyata takdirnya Gusti Allah kados ngeten. Apa yang pertama kali harus dilakukan? Ridho. Napa, Bu? Ridho. Kula kayak sekedik cerita, 2 sampai 3 menit kula tak cerios. Kula kemarin hari apa? 2 hari yang lalu atau sehari yang lalu, kula lupa. Kula berangkat ngaos tenggene Indramayu. Ya kan Indramayu makanya mecucu. Kula pengajian OTW perjalanan tenggene Indramayu. Mantun ngoten, kula mandek tenggene rest area. Memang sopir beberapa kali mandek, Pak drivernya beberapa kali berhenti. Tapi kulone tilem. Nah, basa mriki tilem napa? Turu. Kenapa sih nadanya harus marah-marah? Turu. Nggih, kula Surabaya ke tilem, mriku turu. Kula ke perjalanan saking Surabaya sampai Indramayu, kula turu. Kula nggih namung melek, mantun ngoten tilem malih, melek malih, tilem maneh, turu maneh ngoten. Sampai di rest area, nggih Pak driver beberapa kali berhenti karena antisipasi BE mau ke kamar mandi dan lain sebagainya. Berhenti tenggene tol, ada tol itu bekasnya pabrik gula. Ha, pundi niku? Ya, ikulah pokoknya. Ke driver mudun mobil. Kula nggih mudun mobil. Kutuk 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 kutuk. Kula nggih mudun mobil. Saking kamar mandi kula keluar, mobilnya hilang. Jadi ke kula ditinggal. Mobilnya mboten sadar karena kula tidak bersuara juga. Kula medale nggih mboten sanjang. Dadi drivere kalih mbake ke budal. Kula nek ditinggal tenggene rest area. Sampai perjalanan sudah jauh. Kula ke nelpon, kula kinten mobilnya mbok ngisi bensin, mbok tumbas nopo. Ternyata lami. Suwi. Napa nek basa mriki suwi napa? Suwe. Mobilnya ora bali-bali. Ya Allah, ki mobilnya teng pundi? Kula telepon. "Mbak, ning ngendi?" Niki ningali belakang. Loh! Kok ki mboten wonten? Akhirnya napa, Bu? Akhirnya nggih kula mados tunutan. Jenengan semerap tunutan? Tunutan itu apa ya tunutan ya? Tumpangan, tumpangan. Karena apa? Karena mobil nggak mungkin mundur. Karena mau lewat mana? Kalau mau ke situ lagi kan jauh juga. Sedangkan kita ngejar waktu mau ke Indramayu. Niku kulo sampun telat karena sebelumnya ban saya sudah bocor. Terus mantun ngoten, akhirnya nopo? Kulo ke mados tumpangan. Wonten, Pak Lek trek. Wiwit. Nyun sewu, Bu, wekdal niku nak ati mboten tenang, niki gupuh no, semerap gupuh. Gupuh itu panik-panik. Nak ati mboten tenang, panik napa mboten? Panik, bingung. Iki piye, iki piye? Nek basa mriki piye napa? Lah iki pimen iki. Lah iki pimen. Ki kula iling apa yang mau kula sampaikan. Pengen bahagia, pengen tenang, pengen pikirannya jernih. Apa yang dilakukan pertama kali nak terus Syekh Adil Ali Beni Ali? Yang pertama adalah ridho. Napa, Bu? Ki kula ketinggalan tenggene rest area, carane sing pertama kudu ridho. Ikhlas. Alhamdulillah berarti takdirnya ketinggalan. Kok alhamdulillah kula ke ketemu kali bis. Bise kula awe-awe tolong. Kalau kula tolong, akhirnya bise mandek, kula naik. Alhamdulillah niku bise ternyata bukan bis yang biasa buat penumpang itu, Bu. Jadi bise bis keluarga. Jadi lagi sak keluarga, mantun ngoten keluarga niki wau lagi badhe pulang kampung, kula nunut. Apa basa mriki nunut napa? Kula melu. Naiklah kula ke bis itu, disambut dengan hangat. Monggo. Tapi kebetulan orangnya orang Sunda. Jadi mangga. Kayak Surabaya, monggo. Nek niku orang Sunda, mangga. Nek mriki napa? Lah, monggo Surabaya. Mangga, kula disambut dengan hangat luar biasa. Monggo monggo naik-naik, orangnya baik-baik juga. Nyun sewu, Bu, panik. Jenengan lagi sumpek, lagi dalam kondisi terhimpit. Pertama nek kepingin mikir jernih, carane nopo? Sing pertama ridho. Napa, Bu? Nak terusnya Syekh Adil, niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Belum ngantuk. Oke. Berarti yang pertama napa, Bu? Ridho. Utang akeh, ridho. Ra duwe duit, ditinggal bojone selingkuh. Hah, tinggal kawin maneh. Berarti yang pertama dilakukan adalah ridho. Pasrahkan dulu kepada Allah. Setelah itu jangan pasrah saja, tapi awak dhewe kudu ikhtiar. Ikhtiar sak menika napa? Usaha. Karena nyun sewu, Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sampai kaum itu merubah keadaannya sendiri. Do you understand? Yes. Paham ra paham, pokoknya muni yes. Mulai takoni tanggane, pengajian oleh apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Syekh Adil mengatakan, niki mangke nyambungi tenggene mriki. Sing pertama, ridho. Syekh Adil Ali bin Ali Sanjang ngendikan bahwa yang kedua, nek kepengen bahagia kali tenang, carane kudu perbanyak syukur. Napa, Bu? Ngakehne syukure. Perbanyak syukurnya. Nyun sewu, kehidupan yang jenengan miliki saat ini itu kehidupan yang diimpi-impikan oleh orang lain. Kula baleni malih, urip sing jenengan gadah sakniki niku urip sing dikepingini wong liya. Bu. Ibu. Ibu. Oh, regu A. Ibu. Eh, lemes. Regu B. Ibu. Ibu. Tepuk tangan untuk regu B. Iki regu B iki mantep iki, ra koyo regu A iki, regu akeh hutang iki. Regu C, Ibu. Ibu. Regu C iki regu doyan mangan. Lah mosok kene pengajian kono lo mangan. Jangan kira aku tidak tahu. Bon, balik. Sing kedua syukur. Ada beberapa nikmat yang sudah menjadi pakulinan. Pakulinan itu kebiasaan, karena saking seringnya kita menerima sampai awak dhewe lali syukur, lali matur suwun, lupa terima kasih. Nikmat sak menika ana 7. Wonten pinten, Bu? 7. Nek angka sami nggih kados Surabaya. Siji napa? Siji. Loro? Oh, sami, sami. 7. Ana 7 nikmat niki jenengan eling-eling. Ada 7 nikmat yang sudah sering kula jenengan terima, saking seringnya sampai kula jenengan lupa terima kasih. Penyakit manusia, semakin dia diberikan nikmat, semakin dibantu, semakin lupa terima kasih. Itu penyakit manusia. Contoh, jenengan punya tetangga melarat. Apa? Bahasa Brebes melarat apa? Punya tetangga melarat, jenengan karena kasihan mesake, kasihan apa? Karena melas, setiap hari Minggu jenengan kasih dia uang 100.000. Karena jenengan gajian per hari Minggu. Hari Minggu pertama jenengan paringi 100.000, seret. Minggu besoknya jenengan paringi malih 100.000, seret. Ayo. Minggu berikutnya jenengan paringi malih 100.000. Ya Allah, sing muni seret tak doakan bisa berangkat haji. Ya Allah, sing ora muni seret. Ya kajine ben-ben wae lah. Ya. Minggu depannya jenengan paringi wong melarat niki wau malih 100.000. Sampai 3 tahun berlalu jenengan ngasih terus setiap minggu, di tahun keempat jenengan tidak ngasih. Kira-kira siapa muni ora seret iki? Kira-kira sing biasane jenengan paringi niki berharap napa mboten? Berharap napa mboten? Berharap. Di tahun keempat jenengan ekonomi diuji, makanya jenengan mboten saged maringi. Biasane jenengan maringi tapi mboten saged maringi. Sing biasane jenengan paringi wonge berharap. Basa Brebes napa? Nek Surabaya arep-arep. Brebes napa? Arep-arep. Dadi wong iki arep-arep. Kemungkinan terburuknya karena saking seringnya dia menerima uang 100.000, dia menghujat yang biasa mengasih dia uang, memberi dia uang. Kebiasaannya ngekei 100.000, saiki kok orang ngekei, bangkrut apa? Ayo, nggih napa mboten? Penyakit manusia, semakin diberikan banyak nikmat, semakin tidak tahu terima kasih. Ana 7 nikmat, 7 nikmat sak menika niki kula jangkepkan, saya tambahi 3 biar jadi 10. Kenapa 10? Karena 10 lambang kebahagiaan. Driji 10, Jari 10 adalah lambang kebahagiaan. Kok bisa? Mengingat ada syair ciptaan Sunan Kalijogo yang judulnya Lir Ilir, kalau jenengan tahu. Ini biasanya kalau di Surabaya lagunya gini, Lir Ilir Lir. Oh, tahu? Tandure. Oh, tahu? Tak ijo. Tak senggo kemanten. Bocah. Bocah. Loh, hafal ya? Lunyu lunyu penekno kanggo mbasuh tiro dodo tiro dodo kumitir bedah ngger dondo mono jlumah kanggo sebo mengko sore, mumpung padang, mumpung jembar ya surak, oh surak surak, hore hore. Biasanya kalau orang bahagia nek lagi surak hore, tangan otomatis keplok-keplok, hore. Berarti 10 jari melambangkan kebahagiaan. Coba kalau jari 7 bisa buat keplok-keplok nggak? Usah dipraktekno. Nggak ngono dipraktekno. Iya, ora bisa. Nyuwun sewu, Bu, ternyata lambang kebahagiaan itu keplok-keplok hore 10 jari. Tapi aslinya nikmat yang sering menjadi kebiasaan kita terima ini ada 7. Apa saja itu? Jenengan perhatikan nggih, niki sampun ngantuk napa dereng? Napa mawon? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, kesehatan, keselamatan. Napa mawon? Monggo. Sandang, ngan, papan, pangan, Wak Suparman, angsuran. Napa mawon? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, kesehatan, keselamatan. Apa yang pertama? Sandang. Karena saking seringnya kula jenengan sehari-hari pakai baju sampai tidak menyadari bahwa baju ini nikmat yang luar biasa. Nyuwun sewu, Bu, kalau diingat-ingat dulu jenengan bisa beli baju baru itu setahun sekali. Nggih napa mboten? Kapan? Riyoyo, ah? Nek mriki riyoyo napa? Bada. Jenengan beli baju baru itu hanya mampu pas wayahe bada. Malah dulu ada orang yang waktu bada itu nggak bisa beli baju baru, Bu. Sekarang sakniki jenengan beli baju baru bisa setiap hari. Sekarang baju murah, kualitas sudah bagus. Apalagi sekarang ada e-commerce. Do you know e-commerce? E-commerce itu koyok Shopee, Lazada, Tokopedia. Jenengan bisa beli baju baru bahkan setiap hari. Kudung model anyar, tuku. Klambi model anyar, gamis model anyar, rok model anyar. Sing biasanya tuku bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak, Bu, jangan. Mari kita satukan suara kita menjawab bapak-bapak. Ayo, bareng-bareng. Baleni mana? Kudung model anyar, gamis model anyar, rok model anyar. Biasanya sing tuku bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasanya belanja belinji boros biasanya wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Nak wong wadon ora nggih, Bu, nggih. Nggih, nak wong wadon niku wonge hemat. Nggih napa mboten? Cuman ya mungkin ya paling ya, tapi memang tidak bisa dipungkiri, Bu. Memang sing duwe penyakit seneng banget kalau kalih rasukan atau baju niku pancen wong wadon. Malah biasanya nak budal mangkat neng gone pengajian kaya ngene, Ningali lemarine, dua lemari ki wis full gamis. Niki badhe mangkat tenggene mriki ki kalih kados ngeten, kalih muni, "Eh, nyong ra duwe klambi." Nggih napa mboten? Ten mriki wonten napa kathah? Ana wong wadon kaya ngono? Nyun sewu, Bu, biasanya wong wadon kaya ngono ki kudunge warna coklat. Ya, nek ora warna coklat biasanya kudungnya warna abang. Ya, nek ora warna abang biasanya kudungnya warna pink, pink. Nek ora warna pink biasanya kudungnya warna hijau, hijau ora. Oh, ora. Ora. Nyun sewu, Bu, nek kudungnya warna ireng ki berarti wonge solihah. Lho kok hahaha? Nyun sewu ke malah wong wadon ki nek wis kadung tuku kelambi, Bu, jamaah Yasin seragam. Solawatan seragam. Moke fatayatan seragam, muslimatan kondangan, belum lagi urung maneh nek ana kekancan wong papat, wong limo, biasane muni kados ngeten. "Kita kan bestie. Karena kita bestie, kita kembar." Ayo, wonten apa mboten? Ana apa akeh? Ana wong wadon kaya ngono. Wonge tekan nang kene. Kudunge warna. Lali aku. Ngene-ngene. Lali urung ngandani. Mengke nek kula ngomong kudunge warna apa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya ojo ireng. Ya, ayo baleni maneh, baleni maneh. Aja jawab ireng pokoknya ya. Ojo jawab ireng. Baleni maneh. Sing biasane tuku klambi seragame ning kono ning kene seragaman karo bestine wonten apa kathah? Ana apa akeh? Ana wong wadon kaya ngono? Tenggene mriki wonten. Kudunge werna. Wis, aku mulih wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti baju yang kita miliki saat ini adalah bentuk nikmat yang harus kita syukuri. Tapi nyuwun sewu, Bu, bersyukur itu bukan hanya sekedar mengucapkan alhamdulillah. Bentuk syukur seseorang adalah dengan cara memastikan baju yang kita miliki digunakan untuk beribadah. Jenengan lihat baju tenggene lemari pundi sing dereng nate didamel ibadah. Mergi nopo nek onok siji klambi jenengan kok ora tau gawe ibadah, dia tidak bisa menjadi saksi di akhirat. Bahkan nyun sewu, naudzubillah, nak klambi niki wau didamel maksiat, dia akan menjadi saksi keburukan. Baju niki kula damel pengajian, baju niki kula damel tenggene masjid, baju niki kula damel waktu bada kula damel untuk menyambung silaturahim. Waktu kapan? Bada. Nah ya bada. Nek Surabaya riyoyo. Nek mriki bada. Hah? Iya, ya waktu bada. Baju harus menjadi saksi di akhirat. Maka nyun sewu, sandang yang jenengan miliki saat ini adalah nikmat yang luar biasa yang sering kula jenengan lupakan karena sudah menjadi kebiasaan. Karena saking seringnya kula jenengan nerima nikmat ini sampai lupa terima kasih, lali matur suwun. Napa mawon? Sandang, pangan. Bu, ibu, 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 ibu. Ya Allah, sing muni dalem kula dongake rezekine tambah kathah. Sakniki mboten wonten wong bener-bener melarat. Ora iso mangan, mboten wonten. Ora ono. Sing akeh wong sing pura-pura melarat. Ora bener-bener melarat tapi pura-pura melarat. Kapan kita bisa menemui? Biasanya nek wayah ana BLT. Sing sugih-sugih ngaku melarat. Nggih napa mboten? Tiange teko nang kene. Wonge tekan nang kene. Kudunge warna. Hah? Orang. Cara bersyukur kita adalah dengan cara menganggap diri kita kaya. Ora duwe duit, awak dhewe niki wong sugih. Kita punya Allah yang Maha Kaya yang bisa memperkaya kita. Semakin kita yakin, semakin banyak rezeki yang akan datang kepada kita. Sebagaimana kita tahu أنا عند ظن عبدي بي, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Semakin kita berprasangka baik, semakin baik pula Allah kepada kita. Do you understand? Sing penting ati dikantilno tenggene Gusti Allah. Nggih kados lare-lare ngeten, Bu, masih yo cilik-cilik meskipun alit-alit. Ini harus sudah belajar mengkantilkan itu, mengkantil itu apa ya? Mengkantil, kantil itu gini loh, Bu. Kantil itu apa ya? Jadi gini-gini, untuk mengkantilkan sesuatu kita pakai lem. Nah, itu namanya kantil. Melekatkan, melekatkan. Nempel. Menempel. Ya, pokoknya hati itu jangan sampai lepas dari Allah. Lare-lare iki nek saged, Bu, lagu-lagu yang dikonsumsi lagu-lagu ingkang sae-sae. Karena ngapunten, nyuwun sewu, sekarang anak-anak itu yang dikonsumsi lagune aneh-aneh. Jenengan itu menjadi tantangan tersendiri untuk orang tua. Karena kecil-kecil seperti ini lagu yang dikonsumsi aneh-aneh, Bu. Ke sawangane ketinggalane nggih kados alit-alit. Coba le, lare-lare yang berlalu soba abu. Astagfirullahaladzim. Jenengan lihat sendiri. Padahal kayak lagi ngomong dewek, kula ngomong yang berlalu soba abu, tor monitor. Ibu-ibune melu. Ya lagu-lagu sing api-api. Coba coba. Kamu lagu ini bisa nggak? إلهنا إلهنا. Ya, ora iso. Ora iso. Lagu iki sapa ora? Ora masalah kowe. Astagfirullah. Ya Allah. Lha kayak isane kaya lagu kaya ngono. Nah, basa mriki kaya ngono napa kaya ngono? Kaya kuwe. Ya wes, ora apa-apa. Ya pun, kalau jenengan nggak tahu, nanti mungkin bagian إلهنا-nya bagian saya. إلهنا إلهنا bagian jenengan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, bisa? Wis, ora melu إلهنا, ora bisa ora apa-apa. Melu أشهد أن لا, coba أشهد أن لا وأشهد أن محمدا رسول الله. Pun, tugas jenengan cuman bunyi itu. Do you understand? Sudah ngantuk apa belum? Ini sudah apa lanjut? Oh. Ayo, Mas. إلهنا إلهنا عجل لنا أطاعنا واشرح لنا صدورنا واغفر لنا ذنوبنا لا إله إلا الله. Monggo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد. Oh, berarti oh, mandek, oh. Nyuwun sewu nggih. Saya tadi kan ngomong ini mulutnya, cangkemnya ikut bunyi أشهد أن لا. Ke sebelah mriki kula tingali sampun elu muni أشهد أن لا, ke sebelah mriki ya mung ngene-ngene. Cobi mengke ngeten mawon, ben ketingal, ben kepireng suarane jenengan, mengke kula meneng, backingnya nggih meneng waya أشهد أن لا, mengke jenengan tok sing muni. Purun nggih? Mangke ben diiringi kalih niki. Nggih, ayo coba. Tempone nambah cepet ya, aja pelan. Yuk, yuk. Ilahana, ilahana. Ajilana apa ana. Wasyrah lana sudurana. Waghfir lana dzunubana. La ilaha illallah. Saya asyhadu wa asyhadu, asyhadu wa asyhadu Muhammadan. Ya Rabbi antal murtaja, ilaika abduka qad raja, farham quluba fi duja, waghfir lana ya Rabbana, la ilaha illallah. Saya asyhadu wa asyhadu, asyhadu wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Nggih, matur suwun nggih. Ya, ra apa-apa, ngowo bae ra apa-apa. Ya biasanya nak kula ngaos nggih, nek jamaah semangat biasanya ngene, Muhammadar Rasulullah. Wah, gitu. Mergane kan surak hore, tepuk tangan, nak jenengan boten tepuk tangan jenenge uduk surak hore, tapi awe-awe bertepuk sebelah. Iku jenenge ora bahagia, iku wong susah. Nek wong bahagia Muhammadar Rasulullah. Wah, ngono. Hah? Apa-apa? Baleni. Ulangi. Moh. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan? Saestu. Mangke langsung tepuk tangan nggih. Muhammad dan Rasulullah langsung tepuk tangan nggih. Ya Allah, sing tepuk tangan mugi-mugi duitnya tambah kathah. Sing semangat angkat tangan, utangnya lunas. Ya Allah, sing ora tepuk tangan, moga-moga entute mambu basin. Hah? Emang mambu basin? Ya makanya tepuk tangan nggih. Muhammad dan Rasulullah langsung tepuk tangan nggih. Cobi regu A, regu B, regu C. Cobi sakniki tangannya diangkat ngeten. Cobi sedaya. Sedaya tingali. Sing angkat tangane ziarah Mekah Madinah. Duitnya tambah kathah. Sampun, sampun ngangkat juga ya. Ya, ilahana, ilahana. Ajil lana ata'ana, wasyrah lana sudurana, waghfir lana dzunubana, la ilaha illallah. Saya wa asyhadu, asyhadu wa asyhadu Allah. Ngapunten nggih. Kan kula kan ngengkene tepuk tangan, nggih. Ki ngopo sebelah mriki kok Sampun ngantun apa dereng? Niki sampun apa lanjut? Emang sakniki jam pinten to? Oh, dereng. Dereng nggih? Hah? Oh. Niki tasik jam 9. Oh, alhamdulillah. Kira-kira apa ya hukumnya berbohong ya? Ya, sandang, pangan, papan. Bu, berarti kalau kita belajar dari sandang, cara mensyukurinya adalah bukan hanya sekedar mengucapkan alhamdulillah, tapi memanfaatkan nikmat inti untuk beribadah. Cara mensyukuri jenengan sebagai warga desa Karang Jaga Lempeni. Lah ya Jaga Lempeni toh? Jaga Lempeni. Hah? Hah? Jakatamu. Jakatamu. Lah desanya namanya Jakatamu. Oh, Jaga Lempeni desanya. Itu Jagatamu apanya? Oh, duko. Lah jenengan mau dipanggil Jaga Lempeni apa Jagatamu? Jagatamu. Cara mensyukuri sebagai warga Jagatamu, Jakatamu. Ya Allah, angel rek. Cara mensyukuri sebagai warga Jakatamu adalah dengan adanya musola. Ini musola letaknya di mana toh? Mana? Belakang ini. Ini biasanya jamaah di musola ini sepi apa ramai? Ramai. Alhamdulillah. Berarti yang jamaah di sini biasanya yang hadir ya segini nih ya. Oh, alhamdulillah. Berarti musola sampai penuh ya jamaahnya ya. Alhamdulillah. Sampai neng jaba-jaba. Oh, sampai gelar kelasa. Alhamdulillah ora ana sing nang jero blas. Nyun sewu, Bu. Cara mensyukuri nikmat kita sebagai warga Jakatamu adalah dengan adanya musola An-Nuruddin. Kula jenengan memanfaatkan dengan sebaik-baiknya dengan diniati ngurip-ngurip agamane Gusti Allah, ngurip-ngurip agama Islam dengan cara menjaga sholat jamaah. Napa, Bu? Sholat jamaah. Biasanya jamaah paling rame ten mriki sholat napa? Maghrib. Alhamdulillah. Berarti maghrib paling kathah. Musola sampai penuh mboten? Penuh. Kok kayak ngapusi ya? Ya munine kados ngeten. Musola penuh, penuh. Jamaah penuh, penuh. Karena miris nek sampai musola gak ono jamaahe, mboten wonten jamaahe. Maka makmurkan musolanya kita niatkan ngurip-ngurip agamane Gusti Allah. Ngaten nggih, Bu nggih? Pun sandang, pangan, papan. Nah, kula tingali nggih mboten wonten dalem elek, kabeh dalem wis apik, perlu disyukuri alhamdulillah. Awak dhewe tasik gadah tempat untuk tidur. Ya Allah, Bu, nak ningali sing kena banjir niku kan tempat tinggalnya sudah nyunyut. Tahu nyunyut ya? Jadi nak jenengan ningali tenggene video yang beredar itu banjirnya sampai atap. Jadi rumahnya itu sampai kemasukan lumpur. Lumpur itu setinggi atap. Jadi orang-orang tuh naik ke atap untuk menyelamatkan diri. Papane sampun takdire dipendet kalih Gusti Allah. Jenengan tasik gadah papan, masih punya tempat tinggal untuk ditempati, untuk tidur enak, masih ada selimut, perlu disyukuri alhamdulillah. Sandang, pangan, papan. Napa malih? Kendaraan. Dulu sak desa sing gadah sepeda motor, basa mriki sepeda motor napa? Dulu sak desa, satu desa sing duwe motor namung tiang setunggal kalih. Nggih napa mboten? Sakniki ana omah isi wong 5, motore 5. Nggih napa mboten? Ngoten niku tasik kadang sering kali kita tidak mensyukuri nikmat Allah. Sing numpak sepeda ontel, basa mriki sepeda ontel napa? Sing numpak pipit, sing numpak pit niku pit mawon. Nampe sepeda ontel pit tok. Pit. Namung pit. Oke. Sing numpak pit keh ningali sing numpak motor Dahnio, tahu Dahnio? Dahnio itu andaikan. Apa kalau di sini apa? Andaikan, andaikan. Senggane, senggane gadah motor. Sing numpak motor, senggane gadah mobil. Sing gadah mobil, ya Allah, pajak mobilnya larang. Mending numpak pit. Ora ono pajak. Nggih napa mboten? Akan terus begitu kalau tidak disyukuri. Maka apa yang ada jenengan syukuri itu akan menjadi kebahagiaan. Do you understand? Kendaraan. 5. Anggaran. Duit. Duit. Siapa yang suka sekali dengan duit? Wong lanang apa wong wadon? Cara memanfaatkan duit dan bersyukur adalah memastikan bahwa duit ini sumbernya dari sumber yang halal. Kenapa? Karena nyuwun sewu Bu, sumber makanan atau sumber harta dari sumber yang haram akan berpengaruh kepada kecerdasan, kepribadian, dan kesolehan anak. Saya ulangi sekali lagi, sumber makanan atau sumber harta yang dicari dengan cara yang haram atau tidak dengan jalan yang halal akan berpengaruh terhadap kecerdasan, kepribadian, dan kesolehan anak. Maka anak yang diberi makan dengan sumber yang haram, dengan sumber yang halal, itu kecerdasannya berbeda. Nyuwun sewu Bu, biasanya anak yang kemasukan barang haram itu rapati cerdas. Napa? Basa mriki rapati napa? Ora pati itu gak seberapa. Napa? Basa mriki gak seberapa napa? Ora patiya. Ora patiya cerdas. Ora patiya pinter. Makanya nek kepengen anaknya pinter, cari sumber yang halal. Loh, itu ada anak yang diberi makan dari sumber yang haram, tapi dia pinter. Bisa jadi yang bermasalah kepribadiannya. Kepribadian tidak bermasalah, kesolehannya. Kenapa? Karena makanan yang masuk ke dalam tubuh lewat cangkem, masuk ke perut, akan mengalir ke saripati-saripati dan masuk ke dalam mudghah. Mudghah itu segumpal darah. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ada segumpal darah. Idza saluhat saluhat jasadu kullu. Kalau segumpal darah ini apik, saawak melu apik. Kalau segumpal darah ini elek, idza fasadat fasadat jasadu kullu. Nek segumpal darah niki mau elek, saawak melu elek. Apa segumpal darah itu? Hati. Maka makanan yang masuk ke dalam tubuh berpengaruh terhadap kualitas hati. Makanya nek ana wong atine elek, nyuwun sewu, kedah dihati-hati. Makanan yang masuk ke dalam tubuh halal atau haram. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine solih-solihah kabeh. Kita bisa menjiplak dari amalan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Sebagaimana kita tahu bahwa doa Nabi Ibrahim itu tidak pernah ada yang ditolak, semuanya diterima. Makanya banyak orang yang menjiplak amalan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Apa amalannya? Doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam yang biasa kita dengar atau jenengan tahu, monggo bareng-bareng kali kula nggih, ikuti setelah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Amin. Bakdo sholat 3 kali. Ping pinten Bu? 3 kali. Berarti bakdo subuh tiga kali, bakdo duhur tiga kali, bakdo asar tiga kali, bakdo maghrib, bakdo isya tiga kali, tiga kali. Berarti nak saben bakdo sholat, tenggene meriki sholatnya berapa kali? Oh, lima ya, berarti sama kayak Surabaya. Saben bakdo sholat tiga kali, berarti sehari semalam Robbi habli minas solihin berapa kali? 15 kali. Guna untuk tirakat nirakati anake dhewe dhewe. Mugi-mugi sing hadir meriki anak-anake soleh-solehah kabeh. Anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Anak-anak yang bisa membuat orang tuanya surak hore. Apa surak hore? Bahagia. Nah, jenengan wonten siiran Kalijogo itu jangan diambil siirnya saja. Siirnya bagus, tapi jenengan juga cari solawatnya. Maksudnya bagaimana? Contoh, misalnya koyok jenengan tahu nggak ada lagu "Sluku sluku batok batok"? Itu kan ada solawatnya. Allahumma. Coba, berarti kalau lagu "Lir ilir tandure", berarti solawatnya apa? Sholatullah salam, sholatullah salah ala toha. Alhamdulillah. Aduh. Ya, alhamdulillah. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Ora iklan, promosi. Bahkan sekarang itu juga banyak loh, Bu, lagu-lagu Jawa yang juga ada sholawatnya. Ya toh? Ya toh? Ya enggak? Ya enggak? Kita meriki serius-serius, sebelah mereka kayak sender kali tilem. Nggih, monggo. Lir ilir tandure. Mengke kali sholawat sekali sholatullah salam ngoten nggih. Ayo, Mas. Lir ilir tandure wis sumilir. Ijo royo royo tak senggo kemanten, tak senggo kemanten anyar bocah bocah angon kenek blimbing kuwi lunyu lunyu penek kanggo mbasuh kanggo mbasuh dodo tirosan sholatullah salam. Sese hop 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 mandek hop. Ke sholawat wae munggah. Ora ono munggah kluntang kluntung kluntang kluntung. Baleni mana nggih? Mengke ben jenengan pas sholatullah niki munggah. Semerap munggah mboten? Penekno blimbing kuwi lunyu lunyu penekno. Kanggo mbasuh dada dira, kanggo mbasuh dada dira. Monggo, salatullah ala Toha, salatullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wabil hadi bidillillah bi ahlil badr, bi ahlil badriyah. Oh, jahanam, jahanam, benek bimbing kuwi lunyu-lunyu, benek kanggo mbasuh dada dira. Jahanam, jahanam, benek bimbing kuwi lunyu-lunyu, benek kanggo mbasuh dada dira, lunyu-lunyu, benek kanggo mbasuh dada dira. Lir ilir, lir ilir, kanggo sumilir, lir ilir, lir ilir, kanggo sumilir. Salatullah ala, salatullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Tawa wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bait, bi ahlil badri, ya Allah. Sampun apa lanjut? Mboten, tapi jujur, dereng ngantuk nggih? Matanya, matanya. Dereng. Dereng ngantuk. Alhamdulillah. Mboten apa-apa kan berarti jenengan semangat gitu. Nggih, oke. Napa mawon? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, kesehatan. Nyuwun sewu nggih, Bu, nggih. Jenengan tingali, akeh wong duwite akeh, tapi tidak punya sehat. Ana wong ra duwe duit. Jenengan milih pundi? Se sabar. Sehat? Ra duwe duit. Tapi duitnya akeh. Tapi awake sakit. Milih pundi? Itulah manusia, pengennya sing apik-apik, sehat duwite. Pengennya sehat, duwite akeh, rezekine akeh, anake. Duh. Ora apa-apa. Orang Islam kan anaknya harus banyak. Tapi nyuwun sewu, Bu, pastikan anak yang banyak itu kualitasnya tidak kalah dengan kuantitinya. Jadi kualitinya tidak kalah dengan kuantitinya. Maksudnya bagaimana? Aku pengen duwe anak akeh. Pastikan dia berpendidikan. Maksudnya berpendidikan bagaimana? Sekolahnya, ngajinya. Di sini ada TPQ? Ada. SPP berapa? 10.000, 20.000. Kayak biasanya 20.000, iku tasik kathah ingkang nunggak. Nggih napa mboten? Biasane wonge sing kudunge warna Sing gawe kudung ireng nang kene ya ora mek aku tok, Bu. Ke tak tingali ya kathah sing gawe kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Ning dhuwur panggung. Wonge sing lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Pun. Berarti kesehatan ini penting, tapi gunakan sehat ini untuk beribadah. Jadi kita jadikan sehat ini yang afiat. Apakah ada sehat yang tidak afiat? Banyak orang yang sehat, tapi sehatnya nggak afiat. Melakukan kejelekan, melakukan kejahatan. Bahkan para pelaku kejahatan itu rata-rata badannya sehat-sehat, Bu. Nggih napa mboten? Maling sehat, rampok sehat. Orang yang biasanya ngejek sehat. Karena kalau nggak sehat, nggak bisa maling, nggak bisa ngerampok. Tapi sehatnya tidak afiat. Cuman jangan lupa, kesehatan ini harus gandeng dengan keselamatan. Kenapa harus gandeng? Ada orang badannya sehat, tapi saben metu omah kejegur got. Berarti kan sehat tapi tidak selamat. Maka harus lengkap, sehat juga selamat. Tiga ini justru malah sering kita lupakan. Apa itu? Islam, iman, ihsan. Napa, Bu? Islam, iman, ihsan. Dilahirkan dalam kondisi Islam, diberikan lingkungan-lingkungan yang beriman sampai jenengan besar. Ada yang dapat hidayah baru ketika 30 tahun. Ada yang dapat hidayah ketika 40 tahun. Ada yang sampai meninggal, sampai mati. Bosone mriki mati napa? Sampai mati tidak dapat hidayah. Ada atau banyak? Banyak. Na'udzubillahimin. Mari kita pastikan kita meninggal dalam kondisi Islam yang membawa iman. Semoga sing hadir meriki sedaya sedone husnul khotimah kabeh. Anake apik kabeh. Anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa, nggih. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih, Bu, nggih? Donga sing kathah, donga bareng-bareng 40 orang lebih lenggah tenggene mriki, donga sareng insyaallah cepet diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, jangan lupa minum larutan cap kaki. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup, jangan beranjak sebelum ditutup doa. Kawula tutup, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah yang telah disampaikan oleh Ustazah Ning Umi Laila. Tentu saja banyak nilai-nilai yang tadi kita bisa dapatkan dari tausiah beliau. Dan untuk menutup dan menambah keberkahan acara kita pada malam hari ini, kami persilahkan Bapak Ustadz Masruri untuk membacakan doa penutup. Kepada beliau kami silahkan. Ustadz Masruri.